La tarde, ¿no? Kan yang golek video. Ini kelangkeng, Mas. Mores. Mores. Apa video apa iki? Video apa? Iki pete yo. Turi. Urusan kami. Sawo, Mbak. Nggih. Ayo. Sawo iki. Enggak nandur sawo bareng ya. Wite sawo barang iki ngene. Luntas. Wes lho Mbak, nek lho aku mbiyen kene ngendi yo? Tak kok wongi lho. Tak kok isa pamne lho. Lha apa iki awake dhewe lho lho lho. Awake dhewe kan kan wis ning kene iki. Heeh. Manuk-manukan. Oh iya. Takut wong ngene. Aku kaiki mlebune lho, Mbak. Mosok saiki wis ra enek. Mosok wis dianu bongkar. Sak menak ambone kok. Kayak jalanan ngene iki kaya eling nang jalan nang desa. Ayo. Ya apa ora? Heeh. Paling wis dibongkar lho Mbak akuarium e. Mosok engko amuh takok lek anak rek Indonesia. Sik jembare lho tamane. Sama ini topi. Sama ini gak betah panas toh. Aduh. Aku gak jaket ya. Dikai loh. Ben gak ireng. Malah pin jaket ya. Tipis kan ini sampai ini. Iya rapat bos. Gebelin dong. Kan rado tiupan. Mana suara mana?
Iya, nang jero ya. Tapi gak oleh minyak ning nganu iki. Gak oleh. Gak oleh minyak ning nganu iki. Jumblengnya nang. Kali ya. Dek denda. Aduh. Tak kembali Indonesia kalau lek ero. Mas entak mah iki? Heh? Balik mah. Mbak. Kate takok ya. Sing daerah akuarium iki sing ndi, Mbak? Akuarium. Heeh. Akuarium sebelah nanti, Pak. Akuarium. Oh, enggak lewat kan ya? Akuarium berarti neng kono, Mbak. Yang pertama kita masuk. Oh, yang pertama kita masuk. Duduk di sini, jadi. Ya, Sun, enggak, Pak? Ya wae anu mau. Kene. Ya pertama masuk Mbak kuwi sebelah Air Mancur iku. Air Mancur restoran. Sebelah restoran berarti. Kan kita masuk kan dari 1 2 3 kita kan sudah nomor berapa? Kan nomor 12 kan berarti sampai restoran kan nggih. Oh, iya. Ganti posisi. Iya lapi. Mbak, sampean manggone ning ndi ta, Mbak? Aku? Heeh, ning Palem Spring. Palem. Anu, Tinjuai apa? Yunlong. Oh, Yunlong. Heeh. Fairview ngerti?
Fairview roh. Nah, Fairview. Lek kate anu, lek kate nang ngene Pakoda iku apa, Pak? Oh, teko Yunong yo wis gak mlaku. Lek gak teko kene. Oh, teko kene. Numpak Hendit. Hendit yo. Heeh. 6 pira ya? 761P. Nanti sampe Yunong. Oh, anu bis yo. Duduk. Hendit. Heeh. Numpak trim. Numpak itu teng-teng itu loh. Numpak bis. Oh, ada itu. Bis rek kan. Iki jan pak. Nek balik apa anu ya? Ya balik roh nawe.